Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe nguneke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhe. Bedhene ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tatoke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa ta omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah. Dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan. Sareng kula tilingaken Radi Pangling krana busananipun sami murwat. Menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono. Inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang kaliman tabek tinebena mila duni dumawahing tawang-tawang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyileh oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit ning mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya tak tampa.
bekti aja dibasake bektos. Nun nggih. Pangestuku Tampanono. Kula pundhos. Ora sak kula pundi ora usah dibasake. Nggih, kula pundi. Engga jimat paripe dayanana ing kasantosan Pugulut. Anu sinuwun. Iya Bagong, pangestuku Tampanono. Nun nggih. Penak nonggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Jagat Dewa Bathara. Inggih jagat. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun. Iya Bagong iya. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Gus. Sinunganu Ndara Werkudara ndring lali aku. Bagong Padhararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjuk nggih, Den. Yo Bagong. Pangestuku Tampanono. Nun inggih, nun inggih. Yen iketmu sesat sesuk ning nggon aku. Oh nggih, nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nun inggih. Bagong Padhararja, Bagong Padhararja. Nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku Tampanono. Iya, pangestuku Tampanono Bagong. Nun inggih. Prayogakna. Nun inggih sanget anggen kawitadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti kok. Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, dipun prayogaken panjenengan ngangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih ming cangkeme kekamban. Wah, cipok. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darmakusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun, Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk, ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho, Diutus. ha. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku Ugi. semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng.
Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Galeng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wes sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku 1 Gareng 2 Petruk. Niki Petruk kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngaten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngaten niku. Blegegek gek sadurita. Mel. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane yo ki apa? Jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngaten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu.
bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut. Hergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung motha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam. Apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Tetiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana bapangipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehna. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehna. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampeyan wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon kok Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika awel
maringaken pusaka ketiga menika kala wau ajrih kula menawi kogel-kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingkang dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta 3 tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada mara boyongan marang karang kadempel jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kok ing ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura kencana menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Duwen kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngampil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka ketiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak kala welang payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan le ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan le metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Ada. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek. Biyen.
Biyen-biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artumindak elek karo Sinuhun Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane niku ategesan ateges. Ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek-elek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wabeh ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngaten, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane meng kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane meng adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kowe Prabu menika sembahan kula. Nek Kowe Prabu dicecamah dening wong kana-kana, kula ora nrimakake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan.
Nek mboten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Tahu, roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen kowe nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Dara Werkudara ampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya. Wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang ayo tatutke ora bakal mesti karo webalan. Tintrim madyaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning Lurah Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat. Mengker Ki Lurah Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada tut wuntat tindake Ki Lurah Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung Tungganaga tut wuntat tindake Lurah Bagong mijil saking kancing glunging nata Ndarawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nok nistakaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo
Nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Tandya bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata Kurawa kambahung Kesrugatite Merut layut sagung Praratu Sang Sotama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan menapa Koko Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik sak paripurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat lima sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tutwuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu Werkudara nggih nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ing kendlancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalendra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka 3 mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong wah yen ngono pancen bener niate Semar ora kesasapan tumindak sing ora prayoga banjur becike piye Dimas dina samengko barep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta terus pun kakang kudu piye tak derake cedhak nyang Karang Kadempel Mas Tuti apa kang dadi kersaning Lurah Semar Badranaya nggih Rai ingkang rayi pun Ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono Yayi inggih ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuhi supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa baranggon ki budidaya kula ning sinaken dawuh Werkudara nggih
tata-tata budal marang kadempel. Ya, ayo tak dherekake barep kakangku. Sedewa babar pisan budal kang padha sibuk. Jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton. Kawula ana ngestaken dawuh. Parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatine maranggilan. Sanadya kundur kedaton jlok saking dambar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung japa paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggali sang nata wau.
Lakyana pateh ndanging Prawadyabala Pasur tambur miyang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan Nuwun sewu Kanjeng Prabu ingkang putra pringgodanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati miwah Rama Kyai Jodiwati kula Jumadung dawuh ingkang putra Jangkar pun Antarja Jumadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalanmu wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa ngerti ya nggih nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta nanging babak anglayani jujul lan usuli durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma sawane Panakawan Bagong nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe mongko Werkudara Janaka nekros dewa kabeh padha sarujuk ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar ing ngatasé Semar kuwi derajate Panakawan Semar kuwi mung batur saumpamane lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa mekaten wae iya mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena ana dawuh apa Pakde aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji ya kuwi Setyaki aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong nggih ngestaken dawuh lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati nanging yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba lan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit po nggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja Bapak kok belas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndrawati. Wah, yen sagedhagan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku, nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono nggih cah bagus. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi Siwa Ndrawati janjane ya ora cocok, ora mathuk. Mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik.
wangune ana rasa sing ora prayoga, ana penggaling Siwa Ndarawati. Wedi yen to lenggahing Siwa Ndarawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Mbah, perkara kuwi aku ora ngerti, sing baku aja nganti Bagong Kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau-tate nampa pangudange Bagong. Tau-tate digulawentah karo Bagong. Siap, Pak, mangkat dina iki. Yo, sedika ngesake dawuh. Setyake tinunun gadanira wirang tumandang setyaniko garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Sik sabar, Om. Ora sapenake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndarawati, mongko Sinuwun Ndarawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Ndarawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampean nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu, bapak. Sing materi Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wanda goleki Tenggar Barusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ora dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tok tonyo-tonyonan. Aku arep tok antem-antemen, ora masalah. Aku arep tok ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek. Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Ndarawati nyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih Sinuwun Ndarawati suudon karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning ewasemono sampean lara ati merga Sinuwun Ndarawati tau nek-nekke terus sampean arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujutane ora masalah. Wah, wis Sencaki iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki wahane ngene iki aku jelas kalah. Kono Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono nggawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah.
Upama didudras nggon aku ajur. Yakin sumpah. Wis, iki nek aku ra mulih nang Karang Kajompel iso dadi banteng tenan nang kene. Kaya isih ngoyak ya Sencaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi wuk. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wis cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo nang dalan mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho kok ora basa? Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca, Kakang Turja, Mak Sestyaki kewangi Siwa Ndarawati. heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi sik ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora, Tenane. ora. Lah terus kon ngapae? Anu kene apa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo aku, Antasena, ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko wis sembrono. Ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu, Estu napa? tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon ngapa? Pedhuke Pak Sestyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangina, Sena. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe iki kok bengok-bengok iki ngapa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten. Iya. Apa? Pusaka? Ora. Daya kasekten apa? Tinatamen dadi menten? Ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing nang mriki. Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem. Ora. Niki. Ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambekan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik.
Iso manjing ning awakmu. Nan, Iya, tenan. wis ge wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Suramarata Jayamrata. Enteni kono Setyaki. Wis ge wis yo. Ngampet-ambegan. Engko aku tak manjing ning awakmu, nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni. Wisanggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane, Wis. sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso. masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Gleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi, Ora. nek mabur carane piye? Sikilmu gedrupno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa manahin. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes mene wae. Ah, wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Weh lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, gleleng tenan. Ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wah, ya ming peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki ming lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata tenan iki ampun tenan iki. Lho aduh. Wah, asem ki kuburan. Nyundul mayit aku Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wah jan. Wah, aduh sapi keng. Tak srondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen ora apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata Jayamrata ayo Wresniwira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki wae.
tuwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe, saiki kowe wis ngora menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong. Ngantemo, nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekanen pati, aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Sencaki. Sencaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Sencaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki nameng nimblis sirahmu pecah dadi 8 Sencaki wae. Awas! Benjanane Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaken nggih. Mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo, Sambata, Culke. Piye? Culke. Anak wani ora ngelimpis kok mburi culke. Duapure kaya ngene. Iso mabur, Ora mung mabur. Delok, ayo. Udus. Ketok kowe. Gatot Kaca kok JT men. Muran. gugu arepe dhewe ayo. Ayo Sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil mara gake sawangen. Lho iki yo langsung ambles bumi cus. Edan Ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endlup. Ayo kowe. Ayo metu regane atiku. Metu ya metu. Candak dening aku. Woi, ayo. Sambata. Untir gulumu pedhot. Modan kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngiyas karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ora apa-apa, engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu. Mang pedhot. Hi mergane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni. Mutar. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar.
Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngiwiwi karo Garukaca, Bagong ngina karo Garukaca. Teganing pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya akeh semute to kene iki jangan. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, ala ndekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja. Wus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Kowe ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku mengko weja. Lus. Jajo. Ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan? Sawangen, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedhela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangen, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer, suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi, aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji ae. Ora mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu modar kowe ora. Pansane maya jek nom ngomong. Apa itu? Dimas Wanasena, oh Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sikul karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu kowe. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom ya men. Rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora.
Ngono wae. Ya to, Gong. Heeh. Ya nek pancen arep gendak sing karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tok. Ketok raine pucet tok. Nek aku gelut karo adhiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Wis ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ono sing ngerti gerute Antasena karo Antarja. Nggih to sederek. Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis kono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena. Ya malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngapa, Edwan? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Us. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun nika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambimu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Gong, tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurawelang. sing mingkup nika Payung Tunggul Naga. sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Us iki wong edan. Nun ngapunten aku lho niku iso bales ya biasane refill. Refleks. Refleks e. Nero gareng niku iso balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku? Us. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katandha nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndarawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku walat. Waton kuwi nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wis Suwe Jeng. kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku iso ngomong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono.
Wis. Gawanen ngono nggih. Nyun pamit nggih Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Engko aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit nggih. Yo. Tresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiran ning asta Arjuna wonten maring adhawuh. Bareng tak sawang suwa kadohan lah kok Bagong malah ndothong-ndothong pusaka. Nyatanipun sanes niatipun Bagong. Namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Wela dalah. Ora pati ndugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka ngamarta katelune. Lajeng kepareng paduka Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ora jeneng pun Kakang aja iki lawan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodhi lair batine Kyai Semar. Pareng paduka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Manangkan Suraya sowan Hyang Kulon Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng, nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar tan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan. Menawi kula mengkaten lajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku ora suwe bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Iya, Nyai.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Palelumut ambra kanggeng Hawita denceng dencengan Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudayong Pak Pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe punawi ndi mila kayuwangan katingal wonten gara-gara menika mboten pangling kadisawanipun titah Pujangkara pun Kresna ing abiyantara ngersanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang alah nggih menika sawanipun Kresna ngabiyantara Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila awon sae lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun dening Kresna ngabiyantara di Kakang Narada lenggah ingkang langkung sekeca. Kula nom ngestakaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita Narayana. Nggih, pukulun. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang wayahipun Kresna. Namo kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo pukulun yaya luntampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bayana pigati apa dene jeneng kita ngabiyantara. Monggo tanpa tinimbalan Narayana. Wale-wale menapa pukulun? Sowan kula wanasa Paduka Hyang Adi pukulun menika namung badhe asong pekabaran bab apa kelampane ingkang dumados wonten ing jagat nalika semanten ingkang wayah sowan dhateng negari Ngamarta nanging dumadakan boten kanyana-nyana wonten sowanipun Panakawan Bagong ingkang diutus dening Kyai Semar nyana widhekaken utawi mbabar lelampahan bilih samangke Semar badhe ambangun Pura Kencana apa ana ingkang kleru babagan Kakang Ismaya nggone bakal ambangun Pura Kencana. Nuwun sewu pukulun. Mboten nama kula badhe anglincipi carang apa-apa babar pisan mboten namung panggrahitanipun ingkang manah Panarayana inggih pun Kresna. Lelampanipun Kyai Semar inggih mekaten menika kala wau inggih to menawi mangke mboten wonten menapa-menapa tegesipun mboten wonten ceceking raos Kyai Lurah Semar anggenipun badhe kepengin minggah derajatipun saking Panakawan anggayuk derajat ingkang langkung inggil langkung-langkung menawi anggenipun mbangun Pura Kencana menika kala wau tumunten badhe ngembari pangaos paduka menapa mboten badhe angliling semi dhateng asmanipun kadewatan tuwin menapa mboten nami badhe angasoraken dhateng derajatipun kadewatan pukulun Pandhita kang kirya wangsit pindha kombang hangat caping tawang susu angin ngendi gone Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kakang Narada punapi Kresna sowan dhateng Kayiwangan munjuk atur babagan perkawis menika. Mangke piye lho, Dik? Mangke piye? Mestinipun Adi Guru langkung pana bab pambeganipun Kakang Ismaya. Ternyatanipun menika tasih kula warga Paduka piyambak mongko wiwit rumiyin nganti dumugi sak mangke. Kakang Semar anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika mboten gadhahi niat ingkang ngawon dhateng sinten kemawon. Mila menawi dipun aturaken Deting Kresna menika kedadipun petang. Sampun ngantos duna dung kaping tembe wingkingipun di Adi Jatimurti.
Inggih Kakang. Namung tumrap kula menapa ing dipun aturaken Kresna menika wonten leresipun. Wonten leresipun sebabipun Kakang Ismaya menika mboten wujuding dewa nanging sampun manjalma dados titah. Nadyan panjalmaning kadewatan nanging Semar menika menungsa lumrah. Mila kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Menawi sanesipun monggo dipun dakwa kados mekaten. Nanging menawi Semar menika langka, anggenipun piyambakipun menika supe dhateng kawontenanipun. Semar menika mboten badhe kelampahan lali dhateng jejeripun. Mila bab menika sampun ngantos Paduka Adi Prawesi Bathara Guru tumunten grahita bilih Semar gadhahi niat ingkang boten sae. Saenipun dipriksa kemawon. Inggih Kakang Narada, mangke kula ingkang badhe ndhawuhaken sewiji-wiji. Inggih kula semanggaken. Nanging ingkang bijaksana lho Di, sampun ngantos panjenengan boten adil tumrap sinten kemawon. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Banjur niat kita ingkang kaya mengkono mau, darbe niat ingkang kepriye? Mara gage matur marang panjenengan ulun. Pukulun. Menawi namung kula badan sapata anggenipun ngemutaken dhateng Semar menika mangke boten badhe nggadahi kegiatan menapa-menapa. Nanging menawi Paduka Hyang Adi Pukulun ingkang jumangkah duwen ambudi sarana supados sak mangke Semar menika kala wau nyabaraken ingkang dados gegayuhanipun, kula kinten badhe kasembadan. Nanging lamun nulung ingkang bakal nyabarake karepaning Kakang Ismaya tan wurunga iki mengko mesti bakal dadi daredah padha kadang. Kang kaya mengkono mboya bakal becik kedadiane Kresna. Lajeng parang Paduka, kita bakal ulun paringi wadyabala. Kita bakal ulun suwun paringi ngampil wujuding wadyabala ingkang keduga Giriguda lawan Semar. Nggone bakal mbangun Pura Kencana. Mekaten Pukulun? Ya. Lajeng sinten ingkang dados rawan kula anggenipun badhe nyabaraken gagayanipun Semar Badranaya. Tunggu sawetara ulun nimbali sowaning permoni ya Bathari Durga Kresna. Nong istanaken dawuh. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangleng tutuk mengolir guwa sela mangleng permoni kula wonten timbalan ngadhawuh Hyang Adi Pukulun wantrangen Paduka miji dhateng wiswanipun ingkang ngrayipun Mandya Bathari Durga. Kita aja enak-enak kapinak mesti wae akeh para berkasaan baju barat ingkang butuh pangan dina samengko. Non inggih mekaten sabda Paduka. Kresna sowan Semar darbi gegayuhan bangun Pura Kencana. Monggo Kresna butuh ruang supaya bisa nyabarake karepaning Semar Badranaya. Lajeng marang Paduka ketapna wadyabala ngombyong marang lakuning Kresna supaya Giriguda kabeh para kawula kang mapan ning Karang Kadempel. Malah kita ulun keparengake njarah rayah Karang Kadempel. Tobat. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun lajeng sakmangke prawi dipun parengaken kula badhe sarembag lan nata Ndarawati. Ya mangsa Baranga Kresna wonten paring adhawuh Pukulun. Ora susah mapan ning kayewangan ayo tak kanthi manjing repat kepanasan. Sawise kowe mudhun ana ing jagat ana ing Janaloka. Kepiye munggo iku pertikalmu aku mung kari manut sing bakal ngetapake para wadyabala supaya Giriguda kananing kawula Karang Kadempel aja nganti Semar kasembadan bangun Pura Kencana. Suwawi Pukulun kula dherekaken. Pukulun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Niki estaken dawuh. Kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Durga.
Kula menika mboten badhe tumut-tumut perkawis menika, nanging kula menika didapuk dadi kami tuwaning kayewangan. Kula menika nggadahi kewajiban njejeke sing bengkong, benerke sing luput. Ning pendak-pendak Adi Pramesti Bathara Guru menika menawi nampi aturipun ing Raka Gusti Pangdalu-dalu menika mboten nate dipun dahar cobi to. Lajeng kula menika mapan wonten ing kayangan menika tasih dipun agem minangka kami tuwa menapa mboten? Kakang Rada. Punapi? Kula sampun matur. Inggih. Menawi Semar menika jalma wantah. Nadyan piyambakipun menika titising Kakang Ismaya nanging blegeripun titah lumrah. Ah nggih, leres. Ing naminipun titah menika menawi nggadahi gegayuhan kedah wonten pacobanipun awit menawi kanugrahan menika nyaketi pacoban menika ugi badhe andhatengi. Ah nggih. Menawi samangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang wujud nata Ndrawati tuwin para baju barat. Kula kinten Semar badhe kasembatanipun badhe ambangun pura kencana nanging menawi boten ateges wonten ceceking manahipun Kyai Semar. Anggenipun darbe gegayuhan sanesipun bangun pura kencana kados ingkang dipun aturaken Kresna menika kala wau Kakang. Dalah. Alah. Jebul kula mboten ngertos dhateng legetaning penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi tetela mekaten menika namung mujudaken satunggiling pacoban Kakang Rada kaleresan kepareng Paduka. Monggo dipun titip priksa sinambi nganglang jagat. Monggo Dik kula dherekaken Indra wonten timbalan. Tunggunan kayewangan ingsun nedya nganglang bawana. Lho nggih, sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Bukulut. Mangkah anggo sesumbar lendo bumi konjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang Pukulun samangke sampun dumugi wonten ing jagat kepareng kula badhe cumadong dawuh Pukulun Pandya Betari Durga. Kula nyadong dawuh. Samangke sampun dumugi wonten ing Janaloka kepareng kula nyadong timbalanipun Paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun wonten menapa? Tobat. Bisa. Ing atase aku iki dadi dewa arang-arang ketemu Janaka bareng aku weruh karo Janaka. Tobat. Lah kok dadi umum kabeh getihku ora jajal. Ora satriya bagus ora jamak kaya Janaka piye nganti bingung lho matrapake karo awakku dhewe. Pukulun kula cumadong dawuh, Kresna kula wonten dawuh. Aku wis paring pangandikan kelawan jeneng para Kresna. Yen aku mung karita tuwuntat ketepake para wadyabala dene sira mangsa baranga nggone gawe karti sampeka. Piye supaya mengko Semar gagal nggone bakal bangun pura kencana nggih ngestaken dawuh maring ngaten. Kula namung nderek kersa Paduka Hyang Adi Pukulun wis tak sawangska kadohan. Mengko yen wis kowe budal marang Karang Kadempel aku tak ngetopake para baju barat budal marang Karang Kadempel Kresna nggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun.
Arjuna kula wonten balani ngadhawu. Dina samangka aku wis kelilan dening Iwang Pikulun Jatimurti supaya ngirigodha kelawan Semar Badranaya. Koko Prabu lajeng pareng paduka kados pundi? Yayi derek napa Kakang? Merga Iwang Jatimurti wis paring dawuh yen to Semar bakal nampa kanugrahan, cobane ya bakal cemepak nuringgi. Lah pun Kakang ingkang minangka dadi pacobane Kyai Semar Badranaya. Yen Semar bisa ngliwati pacoban mawa teges pantes entuk kanugrahan wujuding Pura Kencana, nanging yen ora tegese Semar bakal duwe gegayuhan sing luwih saka nggone mbangun Pura Kencana. Kepareng paduka mala coba yen mancen siap dilantip panggraitane tututana nata Ndrawati kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka lunten maring adhawuh yen to wujud kaya ngene tak kira kulawarga Karang Kadempel ora ana ingkang padha ngerti lawan aku. Mula nggonku ngamuk ning Karang Kadempel samengko ora bakal kawanguran dening sapa wae. Mula Yadiya aja wujud wujuding satriya Madukara, salina wujud adhiku Cabagus Janaka. Kok kowe wujud Sardula. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ingkang baku mboten kawanguran dening tiang-tiang Karang Kadempel. Hayo adhiku Cabagus. Dicaketi Karang Kadempel kanthi wujud Sardula kaya mengkono tak kira iso gegerake wong Karang Pradesan. Kanthi mengkono ora bakal padha jenjem uripe wong desa Karang Kadempel. Oh iya ngestaken dawuh. Budal dina iki bareng kalipun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Wonten dawuh kabeh wae para berkasan jim setan mriprayangan liru-liru Banaspati kekle balongan tandak jangkrung prayudha jerangkong warudaya wewe glidralan sak piturute. Kresna wis budal marang ning Karang Kadempel. Wadya bala baju barat budalna kabeh ora tak wiji mbaka siji kabeh krit lampet brungkat kimpul dawuhku ya Jaramaya. Susupana jiwane wong Karang Kadempel. Yen wis mbok susupi gawanen menang dandang mangore mbok siji dadi panganing para braju barat. Wah, lah dalah.
Ngaestu padha dawuh paduka Hyang Pandya Bedhari Durkala mangkatipun para wadya bola pinjang menapa? Ora ketang sambung apa cara lintang mangkat dina iki. Nun ngestaken dawuh Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. nggih ngestaken dawuh.